Kakang Semar. Nek pancen daraku Janaka kuwi dianggep titah lumrah. Sing ora diwenangake mboyong tontonan kasuwargan. Saiki ngene, ora sakakean gunem sing tanpa guna. Aku dadi abdining Sinuwun Prabu Darmakusuma, mula sing njaluk utawa sing nyilih aku. Nek sing nyilih Semar kira-kira mbok wenehake apa ora? Nek ora mbok wenehake lah, apa lakon kowe wani nandhangi kridaning kakangmu Ismaya? Janaka ya ora kurang akal. Sowan kayangan lah kok nganti lawan Kakang Badranaya, Kakang Narada. Sampun dipun paringaken kemawon. Mangke mindak damel gara-gara wonten ing Kayuwangan. Kakang Semar ingkang ngambil. Iya, aku sing nyilih bakal tak aturake marang Sinuwun Puntadewa. Nanging Kakang Semar tanggel jawab menawi wonten risaking Gandhik Watu Kencana miwah gilingan emas. Nek ana cuwile sithik wae nyawaku ijole. Nah ingaten tontonan kasuwarganing sampun dika aturaken mriko ngendikaken badhe tumurun wonten ing Ngamarta. Rak ngono Sretenon ning pasewakan sono maneka warna Puspeteng Udyana miyang Pandra Sarwarama Ranggeng Manik Nara Narawata Prabanya kang merah kenyaring teja laliwaran lir ki lat sisiring adet Wimbo kekanda mrek minen
pati uping maruta maruta mando sabaran mangambar ongas ratune ratu utama patilinuwe pranayaka Tyasrarja panenggare becik prande netan dadi paliya sing kala bantu malah makin handatra rupeta kang ngribati beda-beda hartane wong sak negara Nyuwun Agung mugi ngayomana marang Praja Ngamarta sak isi-isinipun nuwun mangke Koko Prabu Koko Prabu Ndrawati dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sesembahan kula Koko Prabu pengayoman kula ing Ndrawati Rai para Ngamarta ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sembahan kula Koko Prabu pengayoman kula ing Dwaraka ya jagat pangestu para wayah para jagat
Nggih, Yai. Sakalangkung bombong raos sing manahipun ing Ngaraka Indrawati dupi kula tampi timbalanipun kadang kula Yai Prabu Puntadewa ing Ngamarta. Asung maseganipun Paduka Yai sampun kula tampi akarya bombong raos sing manah boten langkung. Namung kepareng ing Ngaraka Indrawati ngaturaken pudya pangastawanipun ing Ngaraka kunjuk ngersa Paduka Yai Prabu kadang kula ing Ngamarta. Yai Prabu Punta, Yai Prabu Darmaji. Kula pun dicundhaka panglingga murda. Amawahono kabagyaning gesang kula Koko Prabu mboten langkung kasekecakno anggen kenjengan ndika lenggah kaicalna jigo nglawan pekewuh Durgama Sangga Runggi Koko Prabing Ndrawati kawongoten Yayi sampun boten kirang prayogi pisawanipun Kakang Ndrawati dinten sakmangke menika wonten Praja Ngamarta Yai Prabu Darma Kusuma. Kresna kakangku, aku ngaturake basaku katuru. Kresna kakangku, kadangipun Kakang Dimas Werkudara ndak tampa siap diatur bekti kelawan pun Kakang ora liwat pangestuning pun Kakang Tampanana Bratasena ndak gegem dadake jimat ora liwat prayogane mulenggah ning datul ya Praja Ngamarta. Kresna kakangku, Werkudara kok ya wis ora kurang kepenak praptaning pun Kakang ning Praja Ngamarta dina samengko iki Yayi. Yayi Panenggak Jodipati Koko Prabu nadaning pengrayi pun Madukara pun Arjuna ngalaturaken sembah sumenging pangabekti kula kunjuk Koko Prabu Yayi Janaka ya ndak tampa siap diatur bekti lawan pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Janaka kula pun dinggo jimat paribeh dayana ning kasantosan mugi kasekecakno anggen jengan ndika lenggah Koko Prabu Ndrawati. Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya ya kembar tak tampa. Siah diatur bekti kelawan pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana nek kula sedewa. Kula pun dinggo jimat paripé dayana ing kasantosan. Nggih, kula pun dinggo jimat paripé dayana ing kasantosan Koko Prabu. Koko Prabu. Saestu atur panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene dinten sakmangke Paduka kepareng rawuh wonten ing Praja Ngamarta netepi dhateng nawala ingkang sampun kula aturaken lumantar gandhek sak kembaran atur nawala ngersa Paduka Kanjeng Koko Prabu bilih klenggan sakmangke rayi Paduka ing Ngamarta kepareng hamboyongi dhateng rawuh Paduka Kanjeng Koko Prabing Ndrawati namung semantena Koko Prabu kepareng manglubirna sih samudra pangaksami menawi wonten kirang kanging tata krami anggenipun ingkang ing rayi Ngamarta kepareng ngambuyongi tedhak Paduka wonten Praja Ngamarta saderengipun ingkang raya mbabaraken wigatos sing masewaken mboten lega raos sing manahipun ingkang rayipun Punta menawi dereng wonten wiyos sing mangandika Paduka kepareng paring pangaksami dhateng ingkang rayi Ngamarta anggen kula wantun sumalena ngrawuhaken Paduka Kanjeng Koko Prabing Ndrawati Koko Prabu jagat wasisaning Bathara Wayah Bathara jagat Yayi. Mesinipun mangandika ngados mekaten menika boten perlu kawiyos sing pangandikan sabab jagat menika sampun dados paseksen. Bilih ingkang Ngaraka Indrawati menika minangka dados pujangganing para Pandhawa. Ing Ngaraka Indrawati menika dados suwing para kadang kang Pandhawa. Lan kewajiban ingkang sampun sinampiraken dhateng Ngaraka Indrawati menika sampun kula tampi kanthi lega legawaning manahipun ing Ngaraka mila. Sampun ngantos ing Ngaraka menika katimbalaning wanci rina nadaning wanci ratri kula mboten badhe selak. Malah sumengko sawanipun ing Ngaraka Indrawati daya-daya prapting datul negari Ngamarta. Mboten wonten ingkang gumana musik salebete manahipun ing Ngaraka Indrawati kejawi namung enggal tampi timbalanipun Paduka Yayi Prabu Darma Kusuma wonten wigatos menapa dene Paduka Yayi Prabu dadak atur nawala dhateng Ngaraka Indrawati supados rikanggan mangke ing Ngaraka katimbalan sowan wonten negari Ngamarta menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna nanging menawi menika wadi tumraping para kadang sentana Yayi monggo kula dherekaken manjing salebeting kedaton pepanggihan catur netra lawan Ngaraka Indrawati ing Ngaraka nedya nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda utama Paduka Yayi Prabu kadang kula Ngamarta Yayi Prabu Darma Kusuma long-long ramyang ninggan Nriya
sumo ing dias katuritan lemot kapiataning ojit ram remendri yo ma nawung kakawangen wang wisesa Koko Prabu jimat semban kula Koko Prabu pengayoman kula ing Ndorowati sewu-sewu kalepatanipun ingkang ngrangi tadah wadana menapa ta sababipun dene dinten sakmangke kepareng kula mboyongi dhateng Paduka Kanjeng Koko Prabu menawi mboten rintu imbanipun Pandhawa menika ngendika seklimah tindak sepecak mboten ate kantun tansah tetarosan lan Paduka Kanjeng Koko Prabu inggih namung Paduka Surya pepajaring para Pandhawa inggih namung Paduka Kanjeng Koko Prabu mustikaning para Pandhawa ingkang saestu saged anuntun dhateng lampahing para Pandhawa punta sakadang Nyai Prabu kasinggan mekaten tumunten ngaturi maring dawuh mugi andadosna ing kawuningan estunipun anggen kula mboyongi dhateng rawuh Paduka Kanjeng Koko Prabu menika namung badhe kula suwuni pemanggih Paduka Kanjeng Koko Prabu miwah nyara wedekaken dhateng pasumpenan ingkang sampun kelampah tuwin sampun nampan dhateng ing rayi Ngamarta nuwun sewu Yayi Darmaji nyumpen menapa dene Paduka dadak ngrawuhaken dhateng Raka ing Ndorowati Yayi Koko Prabu saderengipun kula mbabaraken menapa ingkang lampah wonten ing manadyaning pasumpenan langkung prayogi ingkang rayi nedyan dudah dhateng kawontenanipun Praja Ngamarta ngemuti bilih Praja Ngamarta menika estunipun tilaranipun sawarga Prabu Jim Yudhistira saderengipun negari Ngamarta menika kababar dados wujud kados mekaten estunipun negari Ngamarta inggih Ngendraprasta menika wujudipun wana bebondotan ing winastan wana Marta wujudipun negari ingkang boten kasat netra linenggan Alindra Jim Prabu Yudhistira sakadang kadeyan nalika semanten awit saking pangripa dayanipun tuwin pambudidayanipun kadang kula pun Werkudara menapa dene Janaka wekasan negari kababar kamanungsan inggo sepriki linenggan dening Kang Rayipun Darma Kusuma ingkang ateges Pandhawa nampi tilaranipun Alindra Jim Prabu Yudhistira wujud negari inggih Ngendraprasta menika inggih negari Ngamarta menika usana dinten ingkang sampun kepengker Koko Prabu wancinipun Anggara kasih ingkang rayi nedeng lampahi sarenaritis semek ron raja mola bebantal bata sarimbat ingkang rayu nyupena wonten ingkang kababar kawursita madyaning pasumpenan boten sanes kejawi namung sinuwun Prabu Jim Yudhistira manggihi dhateng ingkang rayipun Darma Kusuma panjenenganipun nata Jim kala wau tumuntun paring dawuh bilih para Pandhawa kinen nambangun bangsal Prabayeksa tilaranipun Prabu Yudhistira namung kemawon ndadosaken bingung raos sing manah dene wanter sabdanipun Sang Nata Prabu Yudhistira bilih wewangunaning bangsal Prabayeksa wau kedah mawi syarat srana inggih menika setunggal kayu jati wungu pelet deket sembur angka kalih wedi malela
Angka 3 pusaka Gandhik Malila Watu Cani. Angka sekawan giling-gilingan Mas. Koko Prabu bingung bingleng kenganglangan raos sing manahipun ingkang rayipun Darma Kusuma sasampunipun kula nglilir saking nindra kala wau tambuh-tambuh dhateng sangganing para brahmana para pandhita para resi ingkang kula rawuhaken wonten negari Ngamarta supados paring pitedah wonten pundi anggen kula badhe ngupaya syarat ingkang sampun kaparingaken dening Sang Nata Prabu Yudhistira. Parandene sakataing para pendhita resi kala wau boten mangertosi wonten pundi dunungipun syarat srana ingkang kinarya wangunaning bangsal Prabayeksa menika kala wau. Tumunten kula emut bilih para Pandhawa menika nggadahi pepundhen inggih menika Nalindring Darawati paduka Kanjeng Kaka Prabu. Ingkang mekaten Kaka Prabu sakmangke mugi paduka paring pepajar dhateng ing rayipun Darma Kusuma menggah syarat srana ingkang sampun kula aturaken. Menika kala wau ingkang rayi kedah ngupaya wonten pundi lan sarananipun menapa waton sedaya kasembadan lan ingkang rayi saged ngleksanakaken menapa ing dados piwelingipun nata Prabu Yudhistira. Kaka Prabu Ndarawati Kresna kakangku Werkudara piye yen pancen Kresna kakangku weruh lan ngerti papane apa sing dikendikake dening barep kakangku Kresna kakangku tak aturi supaya paring dawuh wae mengko sing bakal ngupaya aku karo Jlamprung tak golekane ora nyawang adohe papan nadyan kudu munggah gunung jegur segara medhun jurang yen perlu tak lakonane waton syarat sing dikendikake dening barep kakangku iki mau bisa kasembadan lan bisa diboyong marang Praja Ngamarta supaya barep kakangku bisa ngleksanakake welinge Prabu Yudhistira ya kuwi Pandhawa kudu mbangun bangsal Prabayeksa. Semanten ugi ingkang rayipun Madukara Kaka Prabu keparenga sak mangke enggal kula aturi paring dawuh menggah wonten ing pundi dunungipun ingkang rayi panengahipun Arjuna ingkang nedya ngupaya dhateng wujudipun syarat srana ingkang sampun dipun ngendikaken dening Kaka Prabu Darma Kusuma menika kala wau Kaka Prabu Ndarawati jagat waisaning Bathara Wayahpura jagat nuwun sewu Yayi. Estunipun ingkang raka sasampunipun midhanget sabdanipun Paduka Yayi Prabu ing mekaten menika kala wau tumunten kemutan dhateng lampahan-lampahan ingkang sampun nglampah menawi tetelo mekaten Kaka Prabu punika wonten pundi dunungipun syarat srana ingkang dipun ngendikaken Prabu Yudhistira. Nuwun sewu. Menawi lepat nyuwun pangapunten nanging menawi leres sakmangke mugi dados pancatan anggen Paduka saged ngleksanakake menapa dados piwelingipun Prabu Yudhistira. Inggih menika kedah mbangun wujudipun bangsal Prabayeksa. Jernyatanipun Paduka menika Yayi sakadang namung kantun nampi triman negari Ngamarta mila kedahipun ugi kedah gula wentah sarta ngupakara dhateng negari Ngamarta menika kala wau Kaka Prabu kasinggihan mekaten ing angka setunggal ing winastan kayu jati wungu pelet jeket sembur kula nuwun sewu menika mapanipun wonten ing guwa Sela Mangleng wonten ingkang kagungan tuwin ingkang reksa kayu jati menika kala wau boten sanes kejawi namung inggih menika Kyai Gajah Setu Banda. Wah, Gajah Setu Banda. Werkudara ya bener. Lan miturut kabar Kyai Gajah Setu Banda kuwi sekadang tunggal siswaning Bathara Bayu lawan sira Dimas Harya Werkudara. Ya, pancen bener. Yen pancen kaya mangkono mengko gampang. Perkara kayu jati pelet deket sembur sing direksa dening Kakang Gajah Setu Banda aku sing bakal sowan wontene Medhi Malila kuwi mapan ana ing Kedung Tuntung mapan ana ing Kedung Tuntung iya dene Gandhik Malila Watu Cani lan Gilingan Mas kuwi mapane ana ing Kayiwangan sebab biyen ingkang kagungan ya kuwi Gandhik Malila Watu Cani lan Gilingan Mas kuwi sejatine Sang Nata ing Maespati Prabu Sri Arjuna Sasrabau nanging Gandeng Sri Arjuna Sasrabau wis murut-murut ana ing kasedan jati tumuli pusaka Gandhik Mas Watu Cani lan Gilingan Mas mau tumuli suwun wangsa marang Kayiwangan Suralaya yen pancen kaya mengkono babagan perkara Kayiwangan sing kulina mlebu metu Kayiwangan ki ping Janaka mengko ping Janaka sing budidaya ngupaya syarat srana saka Kayiwangan dene babagan kayu jati wungu pelet deket sembur aku sing bakal nyuwun karo Setu Banda kakangku yen pancen Setu Banda kakangku ora gelem maringake piye carane mbuh kuwi perkarane Werkudara
nggone bakal mboyong kayu jati wungu marang negara Ngamarta. Perkara kuwi Dimas ingkang kula wentak lawan rasamu mangsa borong. Nggonmu nyuwun wujuding kayu jati wungu pelet deket sembur mau. Arjuna, kula nun maring adhawu. Babagan ya kuwi gandhek watu sani lan gilingan emas. Mau ndak pasrahke marang sira Yayi, kepiye mungguh penemuning Siadi lan nggonmu ngulir budi supaya iwang-iwang pikulun jagat Girinata kepareng maringake apa ingkang sira suwun. Koko Prabu namung sendika ndederek. Monggo wedi malih lho. Ya mapan ana ing Kedung Tuntung. Werkudara. Nggih. Gandheng wedi malih lho kuwi mapane ning sak jroning kedung. Mula kudu golek satriya ingkang bisa lan kawasa manjing ana ing telenging banyu. Wah. Ana loro, anakku Antarja karo Antasena. Padha-padha bisa manjing ana ing telenging banyu tanpa pintu ing daratan. Yen Antasena aja ndak mampir-mampir. Antarja wae timbal ana mengko utus-utusan supaya manjing ana ing Kedung Tuntung nyuwun ngampil wedi malih lho. Wah iya wis toake dawuh. Yayi. Syarat ingkang sampun dipun ngendikaken dening Sinuwun Prabu Yudhistira sawarga sampun pinanggih lan sampun cetha papan dunungipun. Koko Prabu ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan ingkang mekaten menapa ing dados piwelingipun sawarga Prabu Yudhistira inggih Sinuwun Prabu Jim Yudhistira sampun saged kula leksanani wonten madyaning negari Ngamarta lan mugi-mugi lebda ing karya Koko Prabu Ndrawati. Sidhem jroning pasewakan wajib jagung tanpa sabawa kapraban dening Sang Nalendratama mango nengi ler sing duka cipta berbuti mandana raras ing tidemadaning Pasewakan Agung nadyaning batos rumaos bingah penggalipun nata ing Ngamarta nalika semanten parandene kendel nata ing Ngamarta datan mobah datan musik kaprawasa ing raos bombok nganti kaya pratima kencana pratima tesih golek kencana Mas sumara cayaning nata ing Ngamarta nganti kaya golek kencana nglenggahi kanyut minangka wardu kanyut ujare wagantir wadu jare wangeca nginang ndur ngabange dolo-dolo manding dasaring pentolo kasaru geger njaba piyak ngarsa tangkeping mriki siban ponamuk. Apa to kang dadi daronane? Ora numatan ora kang jajah medha saka Wandilan kejawi namung utusan saking negari Ngastina nggih pandhita ing Sukalima Begawan Durna ingkang mantun minggah datulih karya cingak kang samya mulate kanca piyak-piyakna dayo minggih jaluk dalan mendalon tata trapsilanira ngaja makan astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe aprana yen ngandika magawe aprana Koko Prabu dereng ngantos paripurna anggen kula nampi sabda tama paduka Kanjeng Koko Prabu mboten manglik menika kadidene rawuhipun Bapa Penemban Durna ing Sukalima jagat wasisaning Ubathara Wayapura jagat Yayi Bapa Penemban Durna rawuh wonten negari Ngamarta mbok menawi wonten wigatos
menapa wonten pigatos pribadi menapa diutus dening Kyai Prabu Duryudana monggo kula aturi paring pangandikan saha ndangu dhateng rawuhipun Bapa Penembaning Sukalima Koko Prabu Lenggah ingkang langkung prayogi kula napa ngestaken dawuh Bapa Penemban Sarawa Paduka Bapa Penemban Durna ingkang putra ing Amarta ngaturaken karaharjan rawuh Paduka Bapa Penemban Durna ing Sukalima Penemban Durna Bapa semban kula Gondhong bleguduk swalu gembol sumarante habla lha nuwun inggih Nger tansah pinanganing kawidadan niring sambi kala sowanipun ing Bapa ing Sukalima mangya widatane skala sowan kula tebih saking Rubeda namung marang kula ngaturaken salam taklimipun ingkang Bapa kunjuk kersa paduka anak Prabu ing Amarta anak kula anak Prabu Puntadewa kula pundi Cundaka panglingga murda sarawuhipun Bapa Penemban Durna mugi kasekecakno anggen jengandika lenggah Bapa Penembaning Sukalima kula naknen sampun boten kirang prayogi pisuwanipun ingkang Bapa ing Sukalima wonten negaring Amarta mriki Nger anak Prabu Puntadewa Bapa Penemban katuran karaharjan rawuhipun Bapa Penemban Durna oh anak Prabu Darawati kasinggihan nering sambi kala sowanipun ingkang Bapa ing Sukalima sawetawis lenggah wonten negaring Amarta Nger nggih sampun sawetawis Bapa Penemban oh syukur tetinjul dhateng para kadang taruna inggih kadang-kadang panjenengan para Pandhawa inggih Bapa Penemban dipun sekecaken anggenipun lenggah oh inggih sampun boten kirang prayogi anggen kula ngabiyantara ngersanipun anak Prabu Puntadewa wonten negaring Amarta mriki Nger anak Prabu Darawati Durna bapakku aku ngaturake basaku katura Durna bapakku oh Werkudara anakku Werkudara anakku cah dlunet cah sentosa cah gagah wong bagus wong birawa wong digdaya tak tampa kowe ngabekti karo wong tuwa Werkudara ora liwat pangestuning wong tuwa Kampanana ya kula Bratasena ndak gegem dadake jimat prayogano nggonmu lenggah wis ora kepenak Werkudara wis ora kurang kepenak nggon ngabiyantara ngersane kadangmu tuwa anak Prabu Puntadewa ya mung rada sawetara kowe ora sowan menang Sukalima Nger Werkudara iya panjen rada sawetara aku ora sowan menyang Sukalima ngono ya ngono ning aja ngono tegese piye lho tegese kowe biyen nalika durung duwe ngelmu babakan Jaya Kawijayan guna kasantikan ngelmu kawula lahir lan batin kowe tansah caket karo Begawan Durna pendak-pendak kowe sowan ana ing Sukalima pendak-pendak kowe sowan ana ing Sukalima kowe njaluk ngelmu Jaya Kawijayan njaluk ngelmu kebatinan tak paringi kanthi lega-legawaning ati ning bareng saiki wis kebak ngelmumu wis luwih ngelmumu kowe tilik gurumu wae ora kowe niliki kalawan Begawan Durna wae ora apa kaya ngono kuwi murid sing becik apa kaya ngono murid sing apik sing gedhe pangapuramu mergo akeh kewajiban kasatriyan nganti aku lali ora tilik karo guruku ya bapakku Durna ing Sukalima sesuk meneh aja kaya ngono kuwi ya Werkudara sing jeneng guru ki nek tresna karo murid ki ngen ki tenan lahir batin tak ngen saben dina iki Werkudara kok ora teko mongko gulaku wis arep entek iki Werkudara kok ora teko nganti pirang-pirang dina mongko biasane kowe teko mesti nggawa apa-apa kowe teko mesti maringi apa-apa karo bapak gurumu ning akhir-akhir iki kowe ora tau teko ning Sukalima sesuk mesti tak selake aku sowan menyang Sukalima tenan ya Nger yo aku duwe ngelmu anyar ngelmu apa wah kowe tak duduhi mesti senenge ora jamak-jamak iya wujude ngelmu nanging kawruh kebatinan ngelmu apa wis tau weruh empring iya tau weruh empring kuwi dibolongi cilik-cilik disebul iso muni kuwi jenenge suling wis ana ya wis tak kira nek ngelmu jebul ming alat musik wah sesuk nek aku entuk ngelmu anyar tak paringi wah iya ngestoke dawuh ning tilik ana bapakmu ya Werkudara mergo aku ki rantis anak ora duwe kadang aku mung dikancani karo Wasatama tok nek nganti ana apa-apa sing tumanduk karo bapakmu iki sapa sing ngerti tulung karo bapakmu yo dina tak tiliki Bapa Penemban kula ngaturaken bekti kula kunjuk Bapa Penemban Durna iki Janaka iki kasinggihan mekaten kowe padha wae karo kakangmu kowe
Kowe suwijine murid ora ngerti karo gurumu. Bareng wis kebak ngelmumu, bareng wis pinter kowe jaya kawijayan guna kasantikan. Kowe ora tau cilik karo Begawan Durna. Kowe ora kelingan sapa biyen sing mulang olah kridaning Jemparing. Nganti titise ngungkuli sapa-sapa? Sapa sing maringi? Bapa Penemban Durna. Kowe isih kelingan nalika takon manah manuk. Aja nganti kena apa-apane. Manuk tak pentang ning dhuwur wit cemara sing dhuwur dhewe. Kowe takon manah nganti cepling mripate manuk kena panahmu. Lho, sapa sing ngajari kaya ngono kuwi? Bapa Penemban Durna. Kowe ngerti dek durung tak ajari. Kowe takon manah manuk kena sirahe. Sirahe ilang. Nganti kiwir-kiwir awake. Inggih. Nek bareng karo ketemu karo Begawan Durna kowe wis pinter Jemparing terus kowe ora tau sowanan ning Sukalima. Oh, manusia macam apa kaya ngono. Nyuwun pangapunten Bapa Penemban Durna benjang kula sowan. Tilik ana bapakmu ya. Inggih, ngestakaken dawuh. Bapa Penemban Durna bekti kula kunjuk. Bapa Penemban Durna bekti kula kunjuk. Nek kula sedewa bocah ragil, bocah kembar. Tak tampa ngabekti karo wong tuwa, pangestune wong tuwa tampan ana. Kula pundika jimat paripin niki kula pundika jimat paripin dayar ing kasantosan. Mugi kasekecakno anggenjengan di kula enggak. Oh iya wis ora kurang kepenak kembar. Patane wong tuamu Begawan Durna ning negara Ngamarta wis ora kurang penak wis prayoga nggonku mapan ning bak. Ya kuwi datul ya negara ing Ngamarta. Inggih Bapak Penemban. Anak Prabu Pundadewa, anak Prabu Ndarawati, Werkudara, Janaka kembar. Kok isih ana siji panitia sing orang-orang bageke karo aku. Setyaki wonten imbalan. Mboyojo banget. Sengit ya sengit ning bagekno. Mangke kemawon wonten Jawi babar pisan. Lho, kok ning jaba babar pisan? Sampun menika perkawis kula. Mangke kemawon wonten Jawi babar pisan kula bagiaken Penemban Durna. Ora apa-apa, ora apa. Tak anggap godhok. Pagoda. Sing tetek tangguh-tanggon. Wong ki nek ora tumindak ala, wong ki nek ora tumindak luput, oh wis ora bakal kasang saya apa-apa. Ning di pener-penero jangkae kae nek tumindake luput mesti bakal kejeglong, mesti bakal kesandung, mesti bakal keserimpet. Bobo Penemban. Panalingane loro majaring ratri linenggak jangganira kapisanan aning prang Bratayuda nuwun sewu Ger boten ateges kula menika badhe mameraken dhateng kadidhan kula. Mboten ateges kula mriko badhe ngongasaken dhateng kaprawuhanipun Begawan Durna. Ning Begawan Kumbayana nek pun kepepet kahanane kaya ngeten iki. Rupak wani, jembar wani. Alus kula iki wantun, kasar kula iki mboten badhe ajrih. Kula aturi nyawang dhateng Bapa ing Sukalima kula sampun mriga pusaka Kyai Cunda Manik. Menika wonten nanaken Gunung Jugruk, tamake segara iso asat. Nek ming wong-wong anak Pandhawa sarta Pandhawane klebet panjenenganipun anak Prabu Ndarawati nek mboten ngaku wonten pundi wujudipun medhi walela. Kula mentala kalian panjenengan. Ora Bu Lilanana, Setyaki ku sik sabar. Malang-malang kaya ngapa, digdaya kaya digdi kaya ngapa, yen siat dikena pusakane Begawan Durna iki bakale sirna marga layu. Kula boten ajri pejah, percaya. Nanging ngemano marang kahananmu. Iki perkaraku. Wis tak tandingane aja kuwatir. Ora Bu, mangke. Wis to, kowe aja ngiyas karo aku. Kowe aja ngilani karo Nata Ndarawati. Bapa Penemban. Wonten dawuh menawi sampun paring pangandikan kados mekaten mriku tegesipun Bapak Penemban sampun boten saged-sagedipun ndhakaken ngampurkanipun. Inggih, boten dados menapa.
nek pancen Begawan Durna wis murka nuwun sewu Nata Ndarawati ya iso murka monggo kula nek wis gelem murka mung kare nyenggol beda ring Kyai Kesawa kula iso wujud buta ing dhuwure 7 gunung sampeyan kula remet mesti tekaning pati menapa panjenengan ngersakaken adu kekuatan dayaning pusaka monggo kula ladosi panjenengan tentu tepang kaliyan Cakra Baskara pamunahe ing Satru Murka mboten wonten ingkang saged ngungkuli kadedanipun Kyai Cakra Baskara menapa dipun cobi panjenengan kenging pusaka Kyai Nenggala pecah ingkang ngendika sinten lho kula Nata Ndarawati ora iso mati lho sebabe batrene sarep mboten perkawis menika namung kula menika mundi inggih menika Sekar Wijaya Kesuma panguripane wong sak donya ingkang durung winanci dipun tamanana cundha manik dina ping 7 kula menika mboten badhe pecah wong kula mundi Sekar Wijaya Kesuma ning nek senjata cakra tumama dadaning Kumbayana nek sampeyan isih iso nyawang glaring jagat kula tak ndelok kaya apa-apa wonge Sundi kok pusaka lajeng dipun sarungaken lho nggih kula nglenggono kok nggih panjenengan nadyan kula tamani Kyai Cundramani panjenengan boten saged seda wong nyatane panjenengan ngliga utawi mundi Sekar Wijaya Kesuma nek kula kenging Kyai Cakra Baskara kula pecah oh tentu panjenengan boten gesangaken kaliyan kula lah wong mungsuh kok diuripke niku cara pundi mungsuh mati ya mati wong sing dijangka wong perang ki antarané menang apa mati namung menika lan nek panjenengan pecah lajeng kula gesangaken malih lha perang ora rampung-rampung anggere mati urip meneh diuripke meneh mati diuripke meneh nggih pancen menika mboten badhe rampung-rampung nek pecah nggih sampun pecah sare ngaten mawon lajeng menawi pecah nggo gesang wah menika mboten rampung-rampung menika mboten sae kedatosanipun inggih nek terus mekaten lajeng saenipun Bapak Penemban ingkang saged dipun sebat naminipun menika mboten badhe mboten wonten dunungipun Kemanten Bapak Penemban Durna menika saged mbudidaya nyatanipun tiyang gesang wonten ing alam padang menika kinanteran akal lan budi menika kinarya mbudidaya sampun ngantos gumantung dhateng pambiyantunipun tiyang sanes mangke mindak boten prayogi menapa-menapa ini saged dipun sebat menika tertentu wonten dunungipun wonten ing jagat pitados kaliyan kula dados menawi paduka Bapak Penemban Durna menika ngupaya wedi malela sampun saged sinebut naminipun wedi malela tartemtu wonten dunungipun tegesipun tartemtu gumelar wonten ing jagat namung gumantung Bapak Penemban Durna menika kersa ngupaya lan budidaya menapa boten menawi boten inggih salaminipun boten badhe pinanggih ning nek budidaya Gusti paring pepadan tumraping wong kang budidaya akeh sing saged pinanggih Bapak Penemban Durna oh iya nyuwun pamit ya nyuwun pamit Sinayeng manglung mintonaken Dewi Kramanira kang kumitiran ing asta
gembrang-gembrang yen ngandika Werkudara nggih kaya kesaguhaning Syadi duk nalika ning Marmatan Agung yo aku ora bakal silak tumuju ning alas Tibrasara ana ing guwa Silomangling aku tak ketemu karo dulurku tuwa Kakang Setu Bondo nggonku bakal nyuwun wujuding kayu jati wungu pelet deket sembur iya Werkudara Koko Prabu kula ingkang badhe sowan dhateng Kayuwangen nyuwun ngampil gandhik Mas miwah gilingan kencana Arjuna sing ati-ati Antarja wonten timbalan kowe mapan ning Kedung Tuntung ing kono ana Nalindra ing nguasani Wedi Malila nyuwuna ngampil sarta yen perlu nyuwuna saperangan Wedi Malila kinarep syarat srana wewangkunaning para Pandhawa nggone bakal bangun bangsal Prabayeksa lho nggih saken jawab Werkudara Janaka Antarja gandeng kabeh padha terwaca nggone nampa lawan dawuh pangendikaning Nata ing Darawati padha budhal Dimas njaluk pangestu sing ati-ati nyuwun pangestu iya ya Janaka sing ati-ati oh nyuwun pangestu Werkudara Janaka Antarja surti ing ati-ati duga-duga diku sing pranyitna ya Dimas nyatane goncang seret winangun
myung ambrengeng Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra bale lumut ambreganggem awita denceng dencengan jagat dewa bathara ya jagat pangestu ngono ladal nadyan wis mataun-taun nggonku ora sumuruk karo kadangku iki ora panglik kaya Werkudara ingkang prapta ana ing Guwa Sela Manglik yayi kadangipun Kakang padha rarca sak praptamu tansah pinanganing kawidadan niring sami kula nggonku sowan ana ngersaning Kakang Setu Bondo aku ngaturake sembahku kunjuk ngersaning Kakang Setu Bondo ya wis tak tampa ora liwat pangestunipun Kakang Tamanono ndak gegem dadake jimat paripe Dayanana ing kasantosan Werkudara janur gunung kadingaren apa to sababe dene sira yayi tanpa cetha luwih dhisik sowan ana ing Guwa Sela Manglik ana ngarsanipun Kakang ya kuwi Gajah Setu Bondo mongko arang-arang siadi ngaruhake lawan pun Kakang luwih-luwih tilik lan kananing pun Kakang nadyan pun Kakang lan siadi iki padha-padha siswaning Sang Hyang Bathara Bayu nanging siadi ora nate rawuh ana ing Guwa Sela Manglik lah kok sagedhakan iki siadi rawuh ana ing Guwa Sela Manglik Werkudara apa to kang dadi darunane Setu Bondo kakangku wale-wale opo ndak rewangi aku munggah ana ing gunung Candramuka kene sarta nasak telenging wana Tebrasara kang wigati mung kepengin pinanggya kelawan kadangku tunggal bayu ya kuwi Kakang Setu Bondo ora nuli kejaba nggonku sowan nyuwun kawelasan marang kakangku ya kuwi Kakang Setu Bondo yayi siadi wis mukti ngawi bawa Nyakrawati ning negara Ngamarta lah kok siadi matur kelawan pun Kakang nyuwun kawelasan babagan apa nadyan aku wis mukti ning perut sing Ngamarta nanging minangka dadi nayaka lan dadi kadang nata-nata nalindring Amarta ya kuwi Kakang Puntadewa mula nalika semono Kakang Puntadewa dawuh kelawan aku yen to entuk dawuhe ya kuwi Jim Yudhistira
ingkang maringi negara Indraprastha lawan para Pandhawa supaya para Pandhawa mbangun bangsa Prabayaksa ing mapan ana ing jroning kedhaton negara ing Amarta. Gandeng sing dawuh kuwi sing duwe negara ya kuwi Jem Yudhistira. Nadyan wujud Jem nanging banget para Pandhawa nggone ngaosi marang Sang Nata Prabu Yudhistira. Mula sak dawuh perintah ing Sang Prabu Yudhistira Pandhawa semedya bakal ngleksanani ya kuwi bangun Prabayaksa. Sambung ora pete apa kelawan pembangunan ing bakal dibangun dening para Pandhawa wujuding bangsal Prabayaksa ing mapan ana ing negara Ngamarta kelawan pun Kakang ana kepiye merga syarat seranane aku kudu nembung karo Kakang Setubanda. Nembung kelawan aku apa sing bakal mbok suwun? Ora li kejaba mung kayu jati wungu pelet deket sembur ingkang wiwit dina iki isih mbok tunggu mapan ana ing Guwa Selomangling. Entuk ora entuk dina iki bakal tak suwun yen Kakang Setubanda maringake tegese kowe tresna karo adimu tunggal Bayu ya kuwi Werkudara. Nang yen Kakang Setubanda ora maringake, wah ora sah ngaku sedulur karo aku. Yen perlu dina iki aku ngruda paripeksa sepira kekuataning Kakang Setubanda bakal ditandingi karo adimu Werkudara. Cumangkah anggro sesumbar lindhu bumi gonjing kumaluduk kumaluduk kuntur ketup lumembak penyu kang kumambang atal wah lah kok kumandel ucaping syadi kalawan pun Kakang upama taku kuwi marang kayu jati wungu ingkang tak tunggu ning Guwa Selomangling mestine iki mengko bakal dumadi daretah antaraning Kadang Bayu ya kuwi pun Kakang lawan Siadi. Yen to nganti bakal dumadi daretah kaya ngapa dukane wang-wang iki lho Bathara Bayu tan wurunga bakal hunyang Madyapada merepeki kelawan pun Kakang apa dene sira Yayi mbuh sapa ingkang diluputake supaya aja nganti regejekan antaraning pun Kakang lawan Siadi pun Kakang nglilani. Wah kowe nglilani ya lahir batin pun Kakang ikhlasake kayu jati wungu mbok bedol mbok boyong marang negara Ngamarta nanging pun Kakang ora bakal melu-melu nggone bedol kayu jati wungu lakon ana dhewe yen ana bobol broting lakon sangganan dhewe ngaturake panuwun tanpa pepindhan babar wisan aku nyuwun pangestu lan amit sewu aku tak mapan ana ing sak mburining Guwa Selomangling papan kayu jati wungu nggone mbok tunggu pirang-pirang taun bakal tak jebol bakal tak boyong marang negara Ngamarta. Werkudara ana piye surti ting hati-hati duga-duga digawa Jaya bocah cilik Yayi tak dongake muga kowe karya ya Setubanda kakangku.
mereno semubang wangarono dinetraning uga rapuh sabtaning kokila rengkanikara saketar kene donga engkong ler wowo sing pene panto babetoke ngayam wana mrak mangwuking pagakan Mas Tunama sidam skaring bawana langgeng wayah ulun Arjuna padha kanthi harja sakrapa kita nggih dan sami nanging kawidadan niring sambi kala pukulun kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjung iya ya Janaka kala tampa dalah permadi padha kanthi harja sakrapa kita nggih inggih pukulun Narada kula ngaturaken sembah bekti kula kunjung ya ulun tampa mangesti ulun tampanana ya kula panengah kula mendinggo jimat paripih dayana ing kasantosan Kakang Semar kula ngaturaken bekti kula kunjung Kakang Ismaya ya tak tampa Guru ngastune wong tuwa tampanana kula mendinggo jimat Kakang Semar kula ngaturaken bekti kula katur Rada tak tampa pangestuku tampanana ha inggih kula mendinggo jimat Arjuna ana parigawe apa dene jeneng kita ngabiyantara ning ngarsa ulun maradegake matur ingkang terwaca ulun semban kula wale-wale menapa anggen kula ngabiyantara ngersa maduka ya wangadi pukulun sayekti mituhu dhateng dawuh pangendikaipun Kanjeng Koko Prabu Ndarawati ingkang sampun sinampiran kewajiban dening Kanjeng Koko Prabu Puntadewa anggenipun sampun nampi dawuh saking inggih menika Jim Yudhistira Pandhawa kedah amangun bangsal Prabayeksa wonten negari Ngamarta nanging sedaya menika kala wau boten badhe saged kelampah menawi paduka pukulun boten kepareng amaring ngampil ingkang winastan gandhik malila watu canilan gilingan mas pukulun suwan kula wonten suka laning penggalih paduka iwang adi pukulun maring ana ngampil gandhik kencana watu cani miwah gilingan mas kepareng apa badhe kula boyong wonten negari Ngamarta ingkang sakmangke badhe dados sarana wewangunan bangsal Prabayeksa wonten negari Ngamarta pukulun miat langening kalanggiwan gelar pandaan muncar
Tinon lir kekonang surem sara tetan padhang kasur lan pajajaring purnaming menggekono dasaring mangsa katiga Arjuna sira ngerti lamun gandhik kencana watu cani sarta gilingan mas kuwi tontonaning kasuwargan ora saben titah bisa mboyong lawan tontonaning kasuwargan mula apa kang dadi gegayuhaning Puntadewa nggone mituhu lawan sabdaning Jim Yudhistira kinen mbangun bangsal Prabayaksa yen to kudu nganggo wujuding tontonan kasuwargan ing kudu mudhun ing jagat tan wurunga bakal gawe hujating para kawula ana ing Janaluka mula Arjuna yen to kadang kita Puntadewa kepengin tumuruning gandhik kancana watu cani lan gilingan mas sing gedhe pangapura kita yen to ulun ora kepareng maring-maringake apa ingkang sira aturake kelawan jeneng para kuluk Arjuna mareka den prayitna semurir seka balik titiyani gandayane Kakang Semar nek pancen daraku Janaka kuwi dianggep ikah lumrah sing ora diwenangake mboyong tontonan kasuwargan saiki ngene ora sakakean gunem sing tanpa guna aku dadi abdining Sinuwun Prabu Darmakusuma mula sing njaluk utawa sing nyilih aku nek sing nyilih Semar kira-kira mbok wenehake apa ora nek ora mbok wenehake lah apa lakon kon kowe wani nandhangi kridhaning kakangmu Ismaya Janaka ya ora kurang akal sowan kayangan lah kok nganti lawan Kakang Badranaya Kakang Narada sampun dipun maringaken kemawon mangke mindak damel gara-gara wonten ing Kaliwangan Kakang Semar ingkang ngambil iya aku sing nyilih bakal tak aturake marang Sinuwun Puntadewa nanging Kakang Semar tanggel jawab menawi wonten risaking gandhik watu kencana miwah gilingan emas nek ana cuwile sithik wae nyawaku ijole nah ingaten tontonan kasuwargane sampun dikaturaken mriko ngendikaken badhe tumurun wonten ing Ngamarta rak ngono dadak kangelan ora Kundang gansing langit kelap-kelapatun terkin saking risang maweh gandrung gancang ing carita Gris kang munggel kawi Sang Arjuna miwah kiluras Semar Badranaya wis kasembadan nyuwun ngambil gandhik kencana watu cani miwah gilingan mas saking kasuwargan Kayuwangan Suralaya kocap ing mapan wonten ing Kedung Tuntung sesumbar lindho pumi kuncing kumalu-maludo guntur ketup lumembak penyu kang kumambang dosang Wisnu Bathara kang anjok saking wiyati sigrang lebur bumi kaget atiku degatasana jalma wantah teka iso manjing ana ing tenging kedung iki sapa nyuwun pangapunten menawi paduka ndangu kaliyan kula menika Raden Antarja putra ing Jodipati kula mboten aneh menawi kula saged mapan wonten ing Kedung Tuntung menawi dipun parengaken menapa para saestu paduka menika ingkang tenggo wonten ing Kedung Tuntung menika ingkang namipun Bajul Petak Kyai Sayung Sari dasar kepara nyata aku Sayung Sari ingkang jaga Kedung Tuntung duh
Sang Sayung Sari. Sowan kula ngersa maduduka menika mboten sari kejawi namung dipun utus punden kula. Sinuwun Prabu Darma Kusuma kinen nyuwun ngambil wedi Malela ing mapan wonten dasaring Kedung Tuntung. Samangke boten ketang sekedhik kepareng kula badhe amboyong wedi Malela menika kinarya sarana wangunanipun bangsal Prabayaksa ingkang badhe dipun bangun dening punden kula para Pandhawa menika menggah aturipun ing abdipun Antarja Sang Sayung Sari. Wala ta. Jagat Dewa Bathara jagat Pangestunggal. Ora ana jamak lumrahing titah wani nyuwun ngambil wedi Malela kang mapan ing dasaring Kedung Tuntung. Lah kok iki ana menungsa sing wani bakal nyuwun ngambil. Nggih, Raden Antarja. Tak paringake aja ming kowe njupuk sethithik wujuding wedi Malela kang mapan ing Kedung Tuntung. Boyongan kabeh wedi Malela ing mapan dasaring Kedung Tuntung waton kowe iso ngasorake Sayung Sari. Wikrama Sang Naga Bagindo. Eling-eling nalika semanten wayahing Sang Nagaraja ya Sang Lantaboga. Dupiti Wikrama ical wujuding Sang Antarja ana wujud naga ngamuk punggung Suratamtaha. Bareng Wikrama wujud naga gedene sak bongkot ing ngedal. Ayo Sayung Sari, kowe apa aku sing tekaning pati. Lakon mati sembur mlonyo awakmu. Waduh. Gansing langit kelap-kelapaton lir kincanging risang mawe gandrung. Ayo Sambata. Waduh Raden, kula nyuwun gesang kula sampun tobat. Sayung Sari, yen pancen kowe wis tobat karo Antarja tak wenehi urip nanging wedi Malela tak boyong marang negara Ngamarta. Monggo kula aturaken tangan kula kekalih. Kresna Tandalasa
Mring Sang Resi Jahnawi Suta Werkudara. Nggih. Arjuna Wonten maring Dawatarja wonten timbal. Piye mungguh kabare nggone sira Yayi sakarone apa dene anakku Jangkar Bumi tak utus ngupaya srana syarat supaya Yayi Darmaji kesalahan gone bakal mbangun Prabayaksa. Wah. Kayu jati wungu. Pelet deket sembur tak jebol saka Guwa Sela Manglek. Gandhik kencana watu cani gilingan Mas sampun kula beto saking Kayiwangan. Wedi malira sampun kula beto saking Kedung Tuntum Kanjeng Prabu Werkudara. Nggih. Aja nganti ana ing padha nyambi kala. Yo. Kurawa sajake kok dampyak-dampyak arep nyuwun wedi malila. Singkirna dhisik mengko dipenggalih ana ing jero Kedaton Negara Ngamarta. Yo estoke dawuh. Werkudara pancen tresna ki tukang ngapusi. Jarene nek ora ngerti wedi malila papane menyang nganti kok saiki wis padha entuk wedi malila. Aku piye Werkudara supaya iso nyirep pagebluk sing nemen negara Ngastina. Wah, wedi kali praga isih akeh golek ngono. Arsa madang jagat tumungu-mungu paning sapucaking bukir marebak bangsa mirat kena soroting surya mega lan gunung Prabu sedaya syarat sampun kasembadan. Inggih Yayi. Kantun sak mangke kula nenggo dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu. Lho, paduka Yayi nenggo menapa malih? Sedaya syarat sampun kalaksanan kayu jati wungu pelet deket sembur. Gandhik watu kencana cani malila gilingan mas. Wedi malila sedaya sampun cumepak. Samangke kan paduka Yayi Prabu. Mugi-mugi nir ing sambikala wiwit purwa ngadelan wusananipun anggenipun Pandhawa mbangun Prabayaksa sakmangke boten manggalangan setunggal menapa ngantos paripurna. Mugi-mugi sedaya pangandawa andika paduka dipun mireng dening Sangya para Jawata Yayi.
bayar enggak? Akon aneh tenteng anak Endeno kan tukang ngundu to. Wis iku to kowe. Iki kok tempel nang kuwi ya sing krowak dhewe. Ya jane 200. ganti. Ditempel iki. Ada ditempel kok ono. Piye ngene. Dile ra ketok ngono sing kowe. Tapi bisa nempelnya 200, 250. Ora ditupat piring kan ngono. Yo, ora untuk asik, untuk asik to sing loro iki. Gak ada ditempel to. Ditempel. Bisa nek 200 ya ora. Kan dokter kan ya mesti 300 to. Mau masa bisa tak salah rokok loro. Soalnya kan rokok. Tak gayai. Wih, nek kok perkara anune rokok. Kita apa di sini? Kadae. Ketika soal kan ada. Dari ini foto tadi nemu gaduh terus banget. Terakhir tak rokok dulu kalau tahun. Terakhir tadi. Aku sore memang enggak nilai untuk itu cawe enggak ada di nama. Nah, kan tapi ya. Iya, kalau kasih langsung dari ngomong sulang. Iya, mobil sini semua obat. Iya, memang kau ini kan ojo nggak nulis semuanya. Dari ojo lagi. Soalnya sinau dia dengan awal kali ini dia, nggak ketok jasa. Karena di bagian itu basiman, cinta airnya jangan itu basiman nggak lain mangin. Nggak ketok. Gue kan repot nih dokumen sih. Oh, ini sebenarnya sih. Ini
Nah, itu nanti nyelaki. Jadi udah cara buat noyo gentenan Dia bilang gitu dia. Mau nanya sih. Iya. Kalau dia pulang deh. Sarannya ini. Kayaknya itu kirimnya langsung yang sendiri tiga itu kirim langsung yang. Apa? Bolak belum nyampe ada. Jadi dia orang naik grup dia. Jadi ini yang kita. Kamu nih lo. Nih grup. Seperti itu emang dari kirimnya habis. Dia kirimnya habis. Yang itu lagi saya masuk. Kitab Manunggal Setyo orang sholat sehingga ya juga monggo sami dipahami ngono ya maju kira
kono lu malang kadul ning wasane pokok babagan lha ning kono iki tulisan malang kadul ya ora nek kan malang gawe dan langsung yang mas di mesti mundur dia nah lah itu pomeno kok kalau komen nek yang tidak mandi aku itu pendapat berarti pelajaran nih lah ramune digendang rai wong yen tak komen ngajak ngopi ya gimana orang kalau bakso sisan yang berapa orang itu nah tak umur sudah lah ayo padahal lah akan ngomong ini kok terbang bukan masalah dakwahnya gitu aku kurang mudah persoalannya dia bener nanti pola ini ya pola kita tahu ini Cina dia tahu aku lalu kapan ini cocok aku lah tahu mereka dia aku pelakar waktu ini sejak masuk orang ya kan salam itu salam si apa dia ada salam kotak itu bosan mau bisa dia ini berarti nanti buat orang jadi di kono sih ini orang selain itu lah itu lo kembali dasar boleh pak biasanya mereka dia apa tinggal kali dong kalau menjadi kali menjadi dong ini menjadi dong kali dong ini gimana loh dari sampingan itu dong kok ya ini sampingan kali ini sama nggak mati sampai itu lo belum pulang dia jalan mata iya belum makan pernah yang doko dia dari tenan dia ada di depan nah dia orang dia berulis yang kali banget dia yo itu yang terbuku terus Pak ini kan nandur ingin ning Saroman yang ketek waktu dhisik enak lho ya latihan PM kan ngubur ngene kayak gini berlarian itu ayo Pak Bondo ngudi nang ko terkabeh dene kan iki ya Pak ini mana ini yang kali aku sih dari nang ini saya ingin ngomong Pak ini tadi bisa kan ini yang kali iya mulai dari gori kok masuk ke itu di orang ini kan butuh diri ya aku yang sama ini bisa kali dengan ini betul dia itu betul di tengah sini di sini kali di sini dia yang ini karena langsung sih paling dia nih dong sing tukangnya kali wong timber kuwi Pak Yet dekak wong timber harusnya kali dong kabeh gentenan bisa anu ana iki sing anu iki truk sing yang kali tadi jadi timber iki dulu ono metune yo mereka waktu ngecek kuwi oleh diri pitane asfal kayak asfal deh asfal Buiman oleh postan kerep oleh boleh sih kamu boleh siap boleh siap dan timbul terus mungkin boleh tak apa kayak iya itu kalau tak rapi paling bener-bener cilik-cilik ngono lah itu terus masuk kedua nih ini berarti kan tiara jalan kali dengan di timbul ini apa sih itu boleh timbul sing timbul malam hari pas nah jadi mulai kamu keluar kayak kira posisi timbul tapi kelempeng dalam ibu itu sendiri sih nggak rapi pas sing timbul malam hari pas enggak ya enggak lagi enggak orang itu jalan itu yang boleh orang mati loh ini oleh mati loh dan kali kedua nih ngono di Bandung tapi aku sih ngono lumayan orang di situ akhirnya ini orang mau di situ kayak jamun tuki men kayak pun habisnya yang soal Pak Men luang nah lek sing gone keluargaku keluargane Pak Men nanti tekone mandhuwur habisnya yang apa nyaran-nyaran iki kali nah mereka kemana-mana ngono kayak Pak juga di dulu
palindrome. Itu orang bertahan. Komen lagi, manunggal setiap orang kata itu kita kopong. Wah, tidak kenal, tidak biasa orang. Mudah lupa. Komen perkara ngatung karo ngitung kowe kok ndak kenal. Apa meja bodoh. Yo kok arep nek nek sing jenenge bisa ngitung. Ngitung sama lho karo dosane cara kok saking karo dosane hitung ora kok hitung. Hitung kok hitung. Makane lek tidak ini ndek enak ning dosa ning grup napa mawon karo Jawa kuwi ngene iki mboten kok. Ngitung Ora ngene. Kalau ngitung ngambil ngitung. ora ngetong. Ngetong ki lak awake dhewe mergo Ngitung. iso dong iki ngene. Kira tulisane ngitung kuwi. Ngitung ngetong lek wong terus sesine ngetong ngetong berapa nanti? Ngetong. Ngetong oh lek wong Indonesia kan dia lupa. Yang ini lupa. Ngetong. Ana lek wong Indonesia ya. Huruf E ini ada jenis E. Jadi N huruf E. Orang yang huruf E. Ini itu ya, yang bahasa Indonesia ini. Yang ini ya, dan lek O, orang Indonesia tidak ngerti huruf O, jadi O. Ngetong, orang kok ngetong. Nanti sebenarnya ngitung. Ya ngitung. Nah, gue lah. Ini dia orang PPP yang ini bersama saya Indonesia. Yang marahan pindah secara awam ada budaya tak untuk pindah kan. Anu kan di sini dong orang ini tuh. Itu kayak itu cari mobil juga ciri mereka ya. Biji jangan aja. Cari jangan ngambil biji itu cari jangan. Iya kan dia Jangan lama ini. Sopoknya cerah aja. ya DJ Jumadi ya DJ. Nah iya J malah. Ya minum soalnya jasmine. Jangan lama aja gitu kan. Ini jangan baru. Saya kan ganti baru ya. Jangan baru gue aku sini kelas 6 tuh ya. Misal, dia segitu ya kan? Iya. Dia lumayan motornya aku. Yo suyo sowe. Sowe. Lek C karo J C karo lek B J J lek J J C karo T. Oh iya. Itu C karo T C. Dia ini gue jam ya. Aku paling jam itu ini. Ada ya. Tulisan jangan aja. Marano? Ayo jangan. Ai jet wis. Piye anu ne? X Y Z itu anu Piye? X Y Z. Ye jet ku mo ye. Lek J itu ini ya. Jangan. Jangan itu mana? Ye ku motone ai layak kan ye. Nah, kalau ini masalah aing tidak tahu dulu. Mati dia di Indonesia. Kalau itu memang kekosongan, mondo. Jadi J ini tidak huruf mati loh. Huruf hidup dia. Makanya J tiga J. Gimana J tiga J. Edan lama malah huruf itu betul kan ai kuwi lah. C orangnya naik kakaknya T J. Ya T J. J ini mulai C. C orangnya naik. Jadi lek sap yo T J P itu sakas. T J sama tuh huruf C orangnya naik. Sehingga orang T J. Jadi jangan T J sasak. T J A. P. Ya saya ini isi berbahan itu saya kan minyak kayu putih sapam tidak gitu dia DC isi untuk bahan kalau misalnya minyak kayu putih
metu Kan shopping ini juga dari Kupas Mbak. metu AEO ya. Kamu shopping kan belum? Iya, Walu. nah, AEO kan lagi lah. Shopping itu walu itu sama. Nah, bocah cowok ki asline nduk. Iya. Rekne Raja Mataram kulo Islam. Demen karo basa Arab, anu dari O. Mulane ning kata dulu O iki Raja Mataram kulo Islam. Asline yo tekan saiki jenenge Jawa ki libur Mas. Kali Ya tuh tulisan ana cara kan? nah, mulane wong Jawa nulis Jawa sing ke huruf gede ya. Huruf biasa. Oh wis. lah saiki kan langsung bedane ta lek dhewe. Bloke. Loro karo loro, kebo karo kebo. Lek kebo. Tulisane ngene, kebak. Lek kebo ngene kewan. Nek kewan iki, lek kewan yo ora ngene lho. Lek memang bener-bener ngupik O, kuwi nulisnya nganggo. Tapi lek ngupik nganggo O ngene, O kuwi nulisnya karo kecuali nama orang. Ngono. Lek Sudarsono kok nggih O. Tapi lek loro kuwi nggih A. Larang. Nek lek loro Sebenarnya kayak tulisan jeneng kok Didi Santosa. Ngono tulisannya ora Santoso. Santoso meneh. Santoso. utawa Santoso. Santoso. Oh. Tulisannya Kan maksudnya Santoso. Tapi lek jeneng mau dimakku juga boleh kan menggunakan huruf O. Tapi nek kadar penulisan biasa harusnya ada O jadi A. Nah, ini makanya Jawa itu bisa. Mas Dio baca-baca kan tulisannya hanya masyarakat. Dalam salah pada jalannya masa belakangan. Biasanya itu bingung ya tulisan ini. Kebu, kebo, luru, loro. Iya no? Mungkin ini. Dosa, waya yang A. D-O-S-A, dosa. Dosa. Oh. Aku itu songo. Itu songo. Iya soalnya nang ujian lama ya terus pakai pelajaran aku sih tulis Jawa sih Aku bisa kalau nulis Jawa ini. Kebanggaan. Ini paling angel. Jadi wong Jawa. tapi kan bagi Joni itu tidak Joni terus Riri apa sih setiap ini sama nulis ngomong dulu yang dulu dan Joni bisa motor tulisan ngomong apa seneng kan orang nggak usah cerita-cerita di Jawa nggak itu tak sih Jawa yang pelajaran karena ada mau niatnya tuh berarti bukan satu tulisan Arab tulisan Jawa Tulisan apa kan?
Galaknya itu bodoh nangis semua. Bagian tutorial ya. Weh, ini masih di rumah. Saya ini tahu. Sampai selama ini yang tinggal di Gampang tuane. TV ya jadi ya. yang Pak Seno itu tukar tempat sehingga kan aku kabeh iya kok iki minggen ya gara-gara Yoga gitu. kan mana terus bukan gara pimpinan Maman itu apa tak ngomong tadi jalan terus soponya nendang terus Wahyu demung gender terus yang sitok ini keluar air sindiri pelan sitok kalau iya gue lalu biar